Kuasani jagat saijine jagat gede maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa itu ada. Sing kuasani jagat saijine. Apa perlu duwe contoh? Nggih, Nah, menungso sak donya urip kan iso obah ngene iki. Tapi kenapa kanggene wong pinter-pinter urung gelem ngakoni sing nguripi? Lah sing nguripi iki mas sing mlebu metu iki lho, Le. Mlebune iki mau jenenge Adam, ya. Metune iki Hawa, mangkane suwung sing sejatine ngono Adam kata suwung, Hawa itu ada. Kudu diakoni. Mangkane Mbahno bisa menemukan Gusti Allah Mbahno Sang Yang Tunggal. Perkara dijenenge Sang Yang Widi, Gusti Allah, monggo padha jeneng. Lek kepercayaane Mbahno sak donya iki tunggal. Lah lek ngono le kaya penemone agama apa iki kok iso lek terero Gusti Allah kok sik iso bedakne. Omongi Gusti Allah sing ngene, sing sitok ngomong ngono. Kuwi sing salah ndi, sing bener sing ndi. Padahal Gusti tok oleh abang ya abang kan ngono kan. Berarti lek sik bedakne tentang ngomongnya Gusti Allah lek sing wis eruh tenan ora padha berarti menduakan Gusti Allah. Dari penemuan Mbah Saeno iki gak kena diganggu gugat. Lek arepe ganggu gugat kongkon golek Mbahno ini penemuan versi Mbah Saeno ya. Boleh disalahkan, tapi nyalane Mbahno harus berani membenarkan. Ojo gur nyalane tok. Jadi tak percaya ini ya, kata Adam, Hawa. Adam ini asal dadine manungsa, dadine ora kena dibentuk lanang karo wadon. Hawa hanane wadah. Ini tembung Adam Hawa. Kata Rasul iki jane sing wis kedunungan urip iki nduk, kedunungan rasa karo eling iki diarani Rasul. Nabi itu ada, Adam iki suwung, bono Hawa ki ana, mangkane enek ngene sesepuh rocane ora jelas kongkon goleki kayu gung susuhe angin, gali kangkung, tapake kuntul nglayang, sejatine padha iki ya. Mangkane sing diarani kayu gung susuhe angin iki dedeke manungsa urip ki mau digambarake kaya kayu ngadeg tapi dinggeni susu angin sing mlebu metu iki mau ya sing mlebu Adam sing metu kuwi Hawa. Adam iki suwung metune Hawa ki ana tapi kan tidak wujud. Saiki kenyataane sing padha nyebut Gusti Allah Sang Yang Widi Tunggal selawase urung padha roh. Karena apa? Enek unen-unene kuno makuno Jawa dipo ki mau suwung sing sejatine ngono. Tanpa hambedani tan kena ki naya ngapa. Kenyataane Gusti Allah itu tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang, tapi wong lek sing padha gelem ngaji nang rasa kenake dirasake. Makanya diarani suwung sejatine ngono tanpa hambedani tan kena kinaya ngapa. Sang Yang Tunggal tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Lek sing iso madone berarti wong kuwi mau menduakan Gusti Allah. Wong suwung sejatine ngono kok. Wis saiki tak contoni, aku kuwi kabeh iki mau urip, duning urip iki sobah ngene lho ya. Mangkane anane aku kuwi urip enek sing nguripi ya sing mlebu karo metu iki. Ayo dinalar karo utek sing sehat. Lek sampean padha ditinggal karo sing mlebu metu iso ngene enggak? Padahal sak donya iki padha le. Sing mlebu metu iki sing kedunan urip, sing nang kirik wedhus babi.
Sing mlebu metu padha. Sing ora trima kontrine. Dadi nek aja digoblokne. Mbah No mengakui ya Le. Mbah No wong Jawa laire nang tanah Pulo Jawa. Saiki nganti ngedeke tuntunan Jawa. Lek ora nek sing padha trima ya kon rene. Kon lereni. Lek ora trima. Boleh iki nang negara-negaraku dhewe, tanah-tanahku dhewe. Perlune Mbah ya ngono kuwi sing urung padha memahami ben aja tumpang suh. Dadine lek ngerti ben tenanan, aja gur kepinteren. Mangane Pancasila ki mau ora lepas teko perjalanane orang spiritual ya. Jadi tujuannya Jawa itu ya untuk menegakkan Pancasila. Jawa itu kata beneh, tapi wis saiki wis teko titiwancine teko zamane termasuk enek unen-unen sing wis kawuri wong Jawa meh ilang Jawane. Kuwi mungkin sing padha nyatet nganti sepringe saandene dibuka padha ora lali. Terus padha alami kene enek unen-unen Jawa. Elaelo Cina Londo ganti sakjodo wong Jawa bakal tambah separuh. Lire tambahi sing beneh. Sak donya iki lek umpama isine bakal wong 50 sing beneh 20 sing ora beneh 20 kan ngono. Nggih. Gak oleh karo taune. Sabdane yang sabdo palonaya genggung ya yang ismaya jati. Aku jangkep 500 tahun bali Jawa, tapi aku nagih janji. Ya sampai sing wong sing padha paham-paham iku ora padha mudeng. Enek sing ngomong iki wis wayahe arepe. Lah iki wis ora arepe. Wis. Ya, mangkane aku gak salut banget lek arepe teko iki wis teko. Dadine mbah-mbahe dhewe leluhure dhewe iki mau wis padha teko. Mangkane Pancasila ki mau sebagai kendaraannya orang Jawa yang ingin nuju nang langgeng abadi. Lah takone Nur sing sapa yang perlu harus dihormati ya? Yang kalau kita berada di tanah negara Republik Indonesia. Jadi mbae singgule kanang yayasan iki kan enek Yang Karno, Gajah Mada. Krono apa Mbah No kok ngangge simbol Gajah Mada? Satu-satunya orang yang bisa menyatukan Nuswantara adalah Gajah Mada. Jadi yang dikatakan Nuswantara lek wong padha penelitiane jeli tenan. Yang dikatakan Nuswantara sepertiganya dunia. Itu bisa dikatakan Nuswantara. Jadi kalau kita merasa hidup di tanah negara Republik Indonesia awalane kamardikan sing iso dinikmati aku kuwi iso nyandang mangan kanthi sempurna iki ya seharusnya perjuangan Yang Karno sak krune ngono lho Le. Harusnya yang kita hormati. Makanya sekarang Mbah No punya cita-cita ingin membangun Masjid Insinyur Soekarno untuk mengukir sejarah Soekarno. Anake Karno kudu ngrungokne suarane Mbah No iki. Makanya Mbah No kan ada mau pertemuan di Jakarta. Ditentokke winginane tanggale. Ngerembug babakan lek ditekoni tentang Pancasila kok Pancasila. Masjid Agung Insinyur Soekarno mulai aku nang Jakarta lek ditekoni tak jawab tujuane piye kangge apa nampi tak cuplik. Cuplik aku Mbah No arepe gawe masjid sing ora umum. Tapi kangge umum tak kon mulai-mulai dhewe. Kene apa to Mbah kok nganti ngedekne pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Kuwi ora sekedar Mbah spontanitas ya Le. Dadine Mbah No ki wis ada amanah kongkon ngedekne pesantian Jawa Dipa tapi kanthi dibarengi ngadeke merah putih
mbahno nggak iso lek kon goro ya kuwi amanah dari Yang Karno. Jadi kon ngedekne merah putih barengi karo berdirine pesantren Jawa Dwipa tutur tinular lek ra dikanteni karo berdirine merah putih angger dengono mesti kepidet. Mangkane mbahno takoni mbahno turun darah merah, orang yang pemberani dengan siapapun, tapi tak landasi bener le alias simbole mbahno kan merah putih, orang yang pemberani dengan dasar benar. Lho kata pesantren Jawa Dwipa tutur tinular kuwi mau lek wong Jawa kaya mbahno kuwi mau kudu iso mbentuk diarani sanggar pamujan. Wis dioperale saiki didadekne langgar. Pesantren dulu kata dari pesantren terus dioperale dadi pesantren. Liwat dine ngono kuwi mah. Jane kowe tandur terok-terok. Lek ora trimo kon rene. Ngono lho. Asal usul pesantren iku nggih, Pak. Terus niki berdirine tahun pinten niki, Pak? Ya udakara wis 4 taune sok besar sok sura ngarep kuwi. Dadi nek lek ndelok bukune ya paham. Ya jelas kok tinang-tinang Menkumham. Dadine yayasane mbahno bukan yayasan sing acak-acakan sampai dilangkung negara iki. Lho. Sudah berbadan hukum ya, Pak? Oh, berbadan hukum, lek ra ngono gak wani le mbae. Pokoke mbae anak negara. Dadi manut aturane negara. Aku ora nentang negara. Membantu untuk membangun manusia sing sakutuwe kenyataane. Saiki lek dinilai dari unsur agama ya, mayoritas diakoni agama Islam. Akeh guru ngajine, akeh pendakwahe, akeh pondok pesantrenane, tujuane mau bangun manungsa sing sautuhe, tapi kenyataane gagal. Gagalnya apa? Molimone merajalela kayak gini. Bener. Molimo. Lek gagal kan orang ini lek gagal. Molimo niku napa, Pak? Ya main, maling, madon lan liyan-liyane. Lah kuwi sing dadi jane kuwi kan molimo iki dadi tantangane agama ya tantangane negara. Lah lek ngono gagal iki. Oleh tantangane agama kok dilanggar, bukan menyalahkan agamanya. Berarti menungsone iki. Mbak mengakui ya, kitab agama apapun yang disahkan negara 100% bener. Iki oleh-olehne dhewe sing ora bener apa bukune apa manusane. Nek mbakno ngakoni. Tapi trendong ini lho. Dadine tak terjemahne tentang kitab ya, yes, kitab suci. Mangkane mbahno kuwi mau lek enek sebutan kitab suci iki rasa jatine sing duwe rasa mbededeg. Tapi tak perdekne. Karena apa? Mbahno punya kepercayaan sak donya belum ada manusia yang suci. Saya aku tekon, kitab iki tulisane sapa? Menungso, Pak. Makane kuwi mau. Tapi aku yang lurusnya kuwi aku yo gak nyalahne, tapi meluruskan. Mbok iya disebut kitab yang aku sucikan ngono lho.